Menggelakan buat anda semuanya. So, wong lamaran kangge wong Jatireja, Bapak Antal sinareng Ibu Sami sekeluarga. Julianada Joyce Zona Production. Buat yang punya depan semuanya. Kangge pengantin sing lagi bahagia, Mama Randy, Mama Irfan, Pak Wakil, kangge Ang TB juga yang punya wilayah. Awale oh nyenengakeun, tapi ning akhire mengkelakeun. Apa kian wis suratan, dasar nasib ora kaperan. Ho ho ha ha he he ha. Ang TB, ayo serombangan Ang TB. Kangge Mama Randy, Mama Irfan, kangge sumber wilayah. Alah, siksa batin uripe kita sampai senok gawe sengsara. Kangge siapa bos? Kang TB wae cenah he. Ayo Kang TB. Di DP Ang TB yang punya wilayah. Julianada, Kang TB, asik. Mama Randy dinanti, Mama Irfan. Alah, asik. Kang TB. Kang TB. Kang TB, ayah. Apa seneng wis ora demen, sampai tega ninggalaken. Kang TB, asik. Kang TB, kangge yang punya hajat. Bapak udah ning leleran, cintane seneng kanggo dolanan, batok kerep pengasawa, senok tega gawe sengsara. Awale oh nyenengakeun, tapi ning akhire mengkelakeun. Apa kieu wis suratan, dasar nasib ora kaperan. Kang TB terus, Kang TB obat menggelakan Kang TB. Selamat datang buat bapak-bapak kita dari tim keamanan, dari aparatur pemerintahan desa juga. Alah, kangge Pak Wakil, Pak Lurah. Kangge sing duwe hajat sing duwe gawe.
Zona Production. Apa seneng wis ora demen sampai tega ninggalaken. Oh yeah, alah Kang Tebe brobol Kang Tebe bersama Yulianada. Gapah utang ning lelean cintane seneng kanggo dolanan patok kerep tengah sawah cintane seneng gawe sengsara awale nyenengaken tapi ni akhire mengkelaken apa kieu wis suratan dasar nasib ora kaperan. Kang Tebe tobat lamun bisa masing biruannya siji Kang Tebe. Zona Production. Siksa batin uripe kita sampai seno gawe sengsara